Duh. Piye iki mangke? Jane urung duwe winih no, iki malah wis dadi bedingan kaya ngene piye iki mangke? Sing beding iki mang sapa? Ngerti iki wis rampung kaya ngene. Ya sapa untran-untran bedeng sik iki? Kok wae ya? Lah kae luku nek kono iki. Engko sik ya. Tak sawangi sik. Tinggal ngiyup sik. Wah, diamput. Lagi oleh ala sekedhek diesel wis rusak ya gene ra ngono. Asem. Ki engko ijek kono wah, lah iki kok ora sida entuk duit nang ngene iki carane. Aduh, lah iki ora iso dandan luku. Iki sepi wong lah sapa tak jaluki tulung sapa? Mosok arga nyang bengkel lah. Ora kuat junjung luku arga nyang bengkel lah. Ndok iki kepiye terus arga rap alase Mbah Karjo. Lah nyate ra bayaran aku iki. Yo dadak macet dengah. Mbah Karjo yo ngopo le ora nyang ngalas sih. Walah kae ndak ora Mbah Karjo ndak malah putune ki ngopo yak-yakan rene. Golek apa ora ngono. Lah mbahmu nganti sampe malah kowe sing rene ki? Mbahku ya ning omah no arep ngarit. Lah tek ndak malah ngarit piye to, Zam? Lah mbok kok nyang alas rene. Iki lho sawah arep tak luku. Mbahku apa ngakon ngluku? Ora. Lah ora ngakon tak arep mbok luku. Lah kowe pomong ngene kene ki tak garap kabeh sisan no. Wong aku ki wong ora angel kok. Ya bener lek kowe ki ora wong angel. Lah iki mbahku ora ngakon ngluku lho. Wis ben iki tetep tak luku iki. Ora penak karo Mbah Karjo. Karep mone mbok luku. Karep kowe ya arep tak luku. Lah ning luku kuwi basake kepiye iki terusan? Kowe ki basake ora ngerti, perak. Lah nek basa ya dipendem lho, Lek. Manggetmu tempe apa piye? Pendem. Lah nek tempe ya aja dipendem lho, Lek. Dicampuri jangan terong ya seger. Beh, caloroe karo gagas panganan, bae mang ora gawakne wae aku. Wis ora serak, ora usah. Nek kalau susah. Oh, ndilalah bocah ruwet e ya ngono kae. Sak kedhek te ya wis mati. Iki ya gene ra ngono. Ngapa, Jas? Iki lho, Kang. Iki macet iki ngopo iki, Mang? Lah wong ngluku tek dhewean iki. Ya. Piye ora ndek kanca aku ya ndilalah entuk anu tanggapan iki, Mang. Lah lagi jegeke Mbah Karjo urung arep ngluku mbok luku meneri ora iku. Yes, ora urus, pokoknya tak luku kabeh iki. Lah kok ngluku ngene sapa ya, Mang? Heh? Ngluku ngene sapa ya, Mang? Luku gone gone wong-wong kuwi tak luku kabeh pokoke. Ki ndak malah macet lagi untuk sekedhok. Rencanaku ki arep kabeh mumpung lukuku enek ki. Oh, Lah kowe saka ngendi Kang, Mang? ya aku indang-indang kulon kono aku, Mang. Jan. Tak lukune. Panas. Luku ndasmu kuwi bar ditanduri kan mbok luku kaya remuk bature. Uga duit wae tandurane diluku. Lho kok ora wis diluku? Wis diluku wis tanduran pari tek diluku. Anu ya sepurane ya Kang, aku ndek iki ora melu-melu. Masalah apa to? Lah kowe sing di apa kae? Masalah dolar kroyok karo wong loro kae lho. Oh, alah ya. Kae dikapane kowe? Wah, iya aku dijuara kenyang keduanku sing ro tanduri sak. Palir kae. Rai ku wis gubrut kae bocah iki. Aku yo ya mentolo meno. ndolo ya ternyata yo ngono. Wis pokoke iki tak goleki bocah. Karo Kang Tomo. Nek Tomo iki mbuh iki. Tomo iki kabare golek gayaneh ning urung petuk tak goleki. Lah kara apa kae topo-topo kae. Serangga kas Tomo dodolan tempe segerong dina. Malah kowe jane iki kudune kowe ngewangi aku. Ngopitmu ae genah di Jelian Kang Tomo. ngene digayan wis mbuh arep nganti meneh bocah. Golek bathi. Lah iya. Kowe bar iki arep nganti Kang? Nganti aku sir arep mulih ning aku golek Kang Dolo ra petuk iki nganti wae. Lah sing mang bar tak luku. Lah kemang nyang lase Kang Dolo mbok luku. Wong ngene kono berarti. Ora enek wong ora enek omah yo. Kowe dikongkon luku. Ora. Yes perkara pokoke tak. Kowe ora meneri meneh. Kowe wis ra menerine. Kowe karepmu arep tumindak ape ning kleru. Kowe ora meneri wis to. Ngojajal to.
Apa tau meneri kowe karo ndolo? Ya semen pokoke. Ngene ya. Engko ke bukan ndakne neh kaya wingi aku ki. Ora. Ngene. Piye ya? Aku ki jane pengen kerja sama karo kowe. Kerja sama apa? Wis pokoke nek aku dhewe karo arep ngedepi Kang Dolo genarawani ya kowe ngerti dhewe. Wonge kaya ngono. Iya. Tomo sing kudu- kondange degleng angger getak Dolo mengkerep kaya pitik angrem nek. Iya kudu dikroyok kae. Ha iya. Kowe mesti aja omong sapa-sapa ya. Ora. Wah iki nek gur omongan lambe jas ki ra bakal kena dipercaya. Lah ki ngopo ndak ngalamun ya? Ora, ngene. Iki aku duwe sithik rejeki, Apa? yo kena nggo tuku kue udut. Heeh. Tak kei 50.000. Ki apa kuwi? Aja ngomong karo Kang Dolo, ning kowe pangono. Aku kowe engko lak kabar-kabar lah, kabar-kabar WA aku wong nek ngendi nek ketemu Kang Dolo, Iya. parani. Wis engko tak gedepi ngono. Iya. Ya. Kok nek ketemu Kang Dolo aku calling kowe. Heeh. Oh iya iya. Aku ning kene ngono. Ya aja nganti kedengan Kang Dolo tapi. Iya. Ya, aku tak bali sik. Oke. Kabar-kabar. Iya. Ya, ya. Makasih. Ya. Wah iya Kang, sing tenang kowe tak ewangi. Tetep tak ewangi Kang. Tenang. Aku ndek ngewangi wong loro kae Kang Dolo karo Kang Tomo. Apa? Ku ora bathok entuke ora entuk bayaran, telek apa. Wah. Apik men Kang goblok iki. 50.000. Lah iki nek upama nggone Kang Dolo iki rong karuan oleh semen iki. Aku semono mbane rong karuan entuk semen iki. Ki piye kian ki? Duit rong duwe, ini rong duwe. Dadak ngenteni apa kian iki? Tanggo bayar ki. Ya ren wong liwat ki mangke. Aku teko. Sing bedeng ki mang sapa ya mangke? Weh, kowe jam. Saka endi ki mang? Teteles kebis ya. Kok kecetan kono lek. Lah iki ngopo te ning kono dhewe iki? Ora ki lho, aku nang kene golek iki lho. Lahan kuwi lho, ngerteni titik dadi bedengan kene sapa yang bedeng-bedeng iki mang. Dekleng sapa to lek? Sing deklenge para lek Tomo. Iki lho, bedeng-bedeng iki lho. Dekleng senani Tomo wae engko, dekleng-dekleng wae iki. Maksudmu sing luku iki to lek? Iya sing luku iki. Bedeng iki lho, kowe ngerti ora ki mang? Ketoke aku ngerti lek sing luku iki, alasmu iki. Ketoke piye to? Tekoki tenanan ta ndak? Ketoke. Mas. Iki yo ndadak mandek kene to, Mas. Wis tenang wae lho, arep nek ndolo kaya ngono ae ra gelem brakot. Brakot piye to, Jam? Kirek apa piye rumah samu aku ki? Kireke nek cilik, Lek. Lah nek gedhe apa kara ka? Malah mentrel ngene ki. Nek gedheke kuwi, Lek. Yo lele, kowe nek saumuran karo Jas, wis tak keplekene nek kene. Gandeng kowe cilik yo tak maklumi. Gak yo Mas mulai aku wedi ning kene ana jerigen kok. Lah iki karo jerigen ngono ae tak wedi to, Rak? Aku ora wedi karo jerigene, Mas. Lah ora wedi karo jerigen tak ngejak mulih. Aku wedi kok diloloi lambeku. Ora sado grenang-greneng ngono. Kowe Mas kok ngendi? Aku mang saka keceh kono lho, Lek. Ora, lah kowe emang jare ngerti sing bedeng alas kuwi iki. Sapa? Ngerti lho, lah wong Lek Jas mang nggawa luku ning kono. Ning alase mbahku no. Apa tenan ka? Heeh, mang aku karo Manisa mangke kan keceh kono. Ki saiki nang ndi? Lukune mogok. Megane ndi? Ning kono. Kono. Lek udu ning kono, ke lho ning kono. Oh iya to? Lek isi tong iki nggo ngopo, Lek? Wis nggo ngopo-ngopo to, Kak. Kowe yo nggo wisuh ya nggo ngobat. Lah nek jerigen putih iki nggo ngopo, Lek? Aku ke ora ngerti ya tekokno, Lek. Kowe iki aja takok wae. Aku engko nek keminter malah dikeplak wong. Ceguken kuwi to, nyoh ngombe sik. Tekok cegak cegun wae. Men lancar kuwi, ndang. Arep
teko apa nek kowe? Lek kentongane iki nggo ngopo, Lek? Aku nyepaki kowe lho, ngeprok bundulmu kuwi lho, ceribis wae lho, ora ngono. Apa-apa iki tekokne kentongan ya ditekokne. Ki apa neh? Tekokno apa neh? Kayak teko apa nek rak dikai kesempatan. Lah, nggak do tekok apa? Nah, aku mumpung sabar iki, dina iki sabar aku. Pumpung lek doro sabar aku teko. Gendang wae arep tekok apa? Malah menteleng wae. Rak arep teko apa nek mumpung dina iki lek ndolo agek sabar. Tak teko ya, Lek. Iya gendang Dek. Jekes tak kai kesempatan mawon, malah jek nembang-nembung wae kowe iki. Anu Lek mengko nesu ora. Ora mumpung sabar aku. Gendang kowe iki tekok apa, Dek? Aku arep teko Lek, matimu kapan? Ngopo Lek jika kentang? Ora kancamu lho sing ditekokne teko yang ngene. Ya ra piye memang ya ning kono wong tek tawak kaya ngono. Tete aku. Malah grenang-greneng minggat kono. Loli cangkemmu lho. Jare ra arep nesu. Jare ra arep nesu, tek nesu wae. Lah iya. Malah mawake. Apa ora kowe? Iya kena. Bocah-bocah wis gur marai mureng-mureng. Kayak iki sisan. Kepiye iki nggo kean? Dadine iki. Ya, tak nglengek sih ngedem-ngedem pikiran. Aduh. Lah ketek kaya ndas-ndasane Kang Dolo kae. Ya jindol sapa kuwi? Aku Kang. Sorry lho. Lah jindol kowe ngopo to, Jas? Ngopo Kang? Yo sorry. Ora kowe Mas kok ndi? Kok iya sekong luku. Kene 50.000. 50.000 apa? Teko-teko malah kepiye kowe? Lah wong nggonamu ke yo wis tak luku kek kepiye meneh. Yo kene bayaran. Lah sing ngakon mluku sapa? Aku kan rung siap kowe, wineh ya rung duwe. Yo karepku dhewe lah pumpung lukuku eneng kene, kek kabeh ki tak luku sak galeng-galengane wong iki kok kari bayaran pokoke aku nglukoni kok bayaran keri. Karepmu iki piye ra ngono iki? Kowe seneng-seneng wae entuk bayaran. Lah kene sing rung siap. Alah kowe omonganmu kuwi lho Kang. Urung siap ngopo? Urung siap arep dipundhut. Siap-siap gasmu kuwi, Jas. Ora mangu rasa iki malah bangsa mudak-mudut wae diitung. Bocah-bocah mang iya. Bocah ke bocah sapa? Bocah sapa sing rene Mang? Bocah loro ra karo Nizam. Lah endi wonge? Lah mbah mah tak pathak kentongane. Kek kena ora? Ora. Iya ra kena balang cah cilik. Wong tuwa kok goblok men. Kena mbahmu kuwi. Aku wis kanji karo Mbah Karjo ae. Lah Mbah Karjo ngopo? Lah biyen aku dina digawak ning marit nanti gara-gara tetes moto kae. Lah Mbah Karjo ra nyang ngalas etik sing tenang. Lah perang ngandakne bocah kae engko. Ngandake yo men kok Tukang adul-adul kae. moro rene mlayu ngono wae wis. Ora ngowo lambemu malah ngecipris wae tak rasa-rasane ket mau teh ndak. Lah wong ngawe belani kowe tek kowe iki ndak malah muring-muring nak. Nek Belani piye genah malah kok nek Mbah Karjo muring kuwi kok. Mbah Karjo rene kok ayu didepi wong loro. Pokoke tenan iki tak jagane kowe. Iya tenang iki Mbah Karjo renek ngalas, mumpung renek ngalas kuwi gek ayo. Ya iya wis gendang kok. Lah iya wong iki lagi nyang ngarit iki Mang. Mbuh iki nyang ngalas. Menengo. Iki kepiye to Kang? Jare kon ngewangi kok ndak malah kon menengi lho. Aku ki ngekeki solusi. Lah kowe ki crigis lho, kupingku nganti panas lho. Lah nek panas kuwi lho. Ke, banyu kebak nyemplung otong kuwi. Adem. Ora kowe nek ra meneng kuwi tak semprot rodap lho cangkemmu iki engko. Yo salah meneh. Wah lali nek ora WA Kang Kuplok ora rene iku. Wong 50.000 no. Ora memang telepon sapa kuwi? Telepon apa to Kang? Wong aku ki ngindangi jam piro iki Mang. Lha ke? Blondonge teko siji ya. Apa Kang? Kuplok to? Ngono. Apa rene kae? Ngapa dadak rene?
Apa kurang olehmu mangan dodingi? Ora lho, Kang. Aku rene arep njaluk ngapura, ngono tak emosi to kowe iki. Urung-urung emosi. Ya emosi no, piye to? Ngaku Aku anu njaluk ngapura ya Kang dene aku ngono kae. Dene piye? piye? Lah ndek iki kalau aku wis salah Oh, ngomong. anu ku to. Ku mang jare mbok anu dicemplungne lendut mang. Heeh, kan kae salahku. Aku kudune karo kanca ya ora ngedu ngono ya. Ya wis nang tak apura nang. Lah kowe Mas kang ndi? Aku saka ngomah mlaku-mlaku golek mbako kentekan gek ngerti kite dhewe pinggir dalan. Mengko rene kowe Mas. Nanggonamu tutup tuh ngarepamu. Akhire wis tak lengke timbang mbok ya awake dhewe bar lebaran, bar sungkeman. Wis Urung enek sesasi awake dhewe wis blentrok meneh. Ora patut ya, Jas. Lah iya, ngono ki kudune saling memaafkan ki. Iki karo Kang Tomo aku ya urung ketemu. Dek kok mang apa, Kang? Kowe Wah, endangi alas ki mah lho. Malah wis Lah iya dadi kaya ngono iki. ya malah sak jose no. Lah wis dadi dibedengan malah sak jose. Jose Wis tak apa? Kene lukoni urung lho. persiapan lho. wis tak lukoni lho Imang. Tak jaluki bayaran ki ora dibayar ndak Bayaran Kudune ya Malah dibayar jan. no. Wis Lah dilukoni iya. dibayar no, Kang. Kowe ki wong tuwa iki. Kene urung ngakon lho, malah kono wis disi. Kan Jane gaji- ya meneri ning kan kene urung duwe duwe. Lah aku ke dikira wong Kudune angel ki Lah lho. iya, kudune kowe ki wong tuwa ingin kene dadi panutan kaya dading ngene iki, Kang. Aja kek terus Rumpung lukuku enek kene. Masih ya kuwi mau yang gara-gara gawe emosi aku wae iki. Persiapan rong eneng, yendelah tekan ngalas wis dadi kaya ngono. Jane yo meneri. Lah Ning piye iya. meneh? kowe ki Murah persiapan. dadi emosi kuwi. Kowe gur persiapan nek kaya wong arep di anu apa Lah jenenge? piye meneh? Lah iki lho, omongane ke persiapan nek kaya wong bang bayi, Kang amit-amit. Kaya wong lelaku ketemu malaikat penjabut nyawa Lah, wewe. iya, Cangkemmu kuwi, Pluk. Lah piye to, Kang? Wis sabar to, Kang. Lah, Lah mosok- ngawur ngitung kaya Lah, wong ngono emosi wae. Lah gek ngitung iki lho aku ki. Aku mong Ya penjabut. kowe liyane Apa wis ngitung kuwi? Ora aku mang Ah. jaluke dhuwit to. Njaluk yo, dhuwit, nono. kowe. lah njaluk duit ngopo nerang digawe emosi aku yo nan. Lah wong jenenge wis barang diluponi, jare meneri kondom iki Mang to. Lah kari bayar lagi ke sepredor. Bayar mbakmu kuwi lho. Oke. Engko urung iso bayar Lah iki. emosi to Kang karo aku to Kang. Lah ya kudune ya dibayar no, Kang ngono. Oh, Ya jas. Kowe ki Biar wong bayar tuwa wae lho. kan mayu. Wong tuwa nggo panutan Ya kok bocah. kowe kate yo melu ngoso Wong aku panutan wae bocah. iki. Judet. Nah, iya to, kasih ngandi keadaan Kang. Ngono kuwi jas nek dianuke. Kadang ya muring sananu nek Lah dielekne yo aja muringan ngono kuwi to Kang. Kang. Nyanguritan. Apa? Oh iya. Wah, nyawang tanduran wae. Kembang ning kono amor bocah-bocah marai tambah judeg aku. Has. Marai emosi wae. Ini kan mending. Rada tentrem iki pikir aku. Amor bocah-bocah nek gur dosa, gawe emosi. Ini ning kono. Dadi wong tuwa. Cindele conggang ngetut ngene rene iki mangke. Yo kepiye to kowe iki yo tanggung Yo, jawab. kepiye kowe? Yo njelaske mau no kan padang arep Jelas apa meneh? Lah wong Cewek jas wis mau. jas sing ngluku nggonamu lho. Duit meneh ra ngono. Lah, Jika aku- aku wis ngomong. Aku gur nglurus nih lah. Jas iki baune sekesuk lho iki Mang, paling mesane solare. Lah jika aku wis ngomong, urung duwe aku, urung siap. Yo lukune entuk nyewa ngene bose lho. Iya Ya urusane kono, apa wis aku mbuh. Kayak Keri gimana? aku. Lah kowe Gimana ke rapi penakmu nanti, dhewe Kang, wis rampung lho ngenamu iki. Lah iya Teh. Iya tak bayar ning ora saiki ngono lho. Lah kapan? Mbuh. Lah wong rampungnya saiki te bayare Nah, kapan? Lah Iya, kok wis lali. mbuh karemu kono. Anu Kang jujur nesu to Kang. Iki gur nglurusne. Iya, kowe Nek aja Mas te emosi bae ki. Lah iya. Ndak malah. Lah sapa emosi pokoke aku. Jadi bayar. Mm-mm. Rampung emosi entuk bayar sik wong kancane wis nglupu tenagane wis arep solare. Dikandani bola-bali tak bayar ning ora saiki. Ya wis rampung te saiki Jas. Lah perkara rampung ra rampung kowe. Ora saiki pokoke. Sudi. Kan aku isin ya Jas yo. Ngamuk ora Isin bayar. karepku. Piye kuwi? Oh iya. Lah iya. Piye piye. Ora piye-piye.
Bayar kono. Ora sudi. Endang kok Kang, yo ora dibayar piye. Yo bayar ning ora saiki ngono lho. Ge bayar kok. Kowe ngopo malah getak-getak? Maju wong loro, aku ora wedi. Kalau lilih Malah emosi ya iki. Lah emosi ngopo ora emosi? Ayo, Wani kuwi, wanine keroyokan. Lah kowe ndek iki ngeroyok aku karo Tomo nek kono. Ngopo? Kowe ndek Ijen wani. ngakon aku mangan apa kah? Ndut. Heeh, Ndut. Ageng kawane. Gentenan aku. Tolong, tolong ora. Gentenan aku, ndute panganen nggih. Jole wong loro. Jancuk kowe, Pluk.